Nah, ini kita sudah berada di Sendang Precet. Niki pun badhe dimulai nggih Pak De niki nggih. Ngerantos sindene. Nah, ngerantos sindene teko. Iki warga wis padha persiapan, gunungan jajane wis dadi. Bariki ana tayuban karo bancaan. Teng mriki adem nggih Pak De nggih. Akademik padha wae nanti. Ini Sendang Precet. Nguk.
Yo, nek urung tandung nek ana sing buka. Nek ana kejadian gak salah. Iki jogete bolo. Yo mare ini piye lah. Ora baritane ora lagi video itu. Jogete iki. Lo kecantol. Walah kecantol Mbak Yu. Iki sindene wis teko. Sindene 3, Mbak. Kawan. Niki saking pundi mawon Mbak Yu sindene niki? Oh saking Tuban. Wah, menik-menike ngeten iki ya. Oh. Sinden saking Tuban. Selendangnya selendang merah. Loh. Ya ora. Loh, aja sale, Lek. Aja sale. Loh, lah niki kok mlampah Mbak Yu? Ngerti omang tak ojek. Lah nggih, malah melaku. Ini Pak Babinsa, Babin Kamtibmas juga sudah hadir, sudah datang. Tandung. Kajaki ngambil di kagum proyekan ngoten nggih. Ampun diproyek riyin. Kersane gabyong riyin. Nggih. Oke, kaduman mboten kan mboten kaduman. Nggih. Jadi kepada seluruh keluarga, suamiku, kendu, dan sewu.
Kurigi kepada satu keluarga. Nanti orang sedeng gone. Sabut kali kita Gambyong. Bila keterangan sabarinya Bapak Ibu nggih, sabari Don Sewu sabar. Mahayu bahagia dicara kekalih Don Sewu. Bapak kalih mangke sambutan saking Pak Kasun, Bapak O. Monggo tiga mangke hajatan kalajengaken doa Don Sewu. Katuraken langsung mawon. Sambutan katuraken kunjungipun Pak Kasun Don Sewu wekdal kalau sebagakan wonten sasono adito. Yang lampahipun Pak O, Mataraman so dados. Kembali kita sepil-sepil yang penasaran dengan koleksi di toko Al Arif Blora yang lokasinya itu berada di depan lapangan Kridalokan Jepon atau di sebelah selatan persis sekolah MTS Negeri 1 Blora. Di sini kita redikan aneka macam buket untuk segala keperluan. Bisa untuk wisuda, untuk kelulusan, untuk lamaran, untuk pernikahan, ataupun juga untuk kado ulang tahun orang tercinta. Nah, segala macam pernak-perniknya ada semua di sini. Jadi kita bisa milih sesuai selera, bisa milih sesuai dengan budget dan anggaran yang ada. Pokoknya soal rego rasa dibingung, iso dirembuk bareng-bareng. Misal duwene regane sithik ya bukete cilik, misal duwene duweke gede ya bukete gede. Nah, ini beberapa sudah jadi, ini siap untuk diambil yang punya. Ada juga aneka macam baki lamaran, mahar uang dan lain sebagainya. Pokoknya lengkap di sini bolo. Ada juga untuk mungkin harga pelajar, buket wisuda ataupun kelulusan. Harga pelajar yang kecil itu mulai harga Rp25.000. Nah, ini kita kemas dengan cantik agar tetap bersih dan higienis. Monggo bolo dolan mawon ke toko Al Arif Blora yang lokasinya depan lapangan Kridalokan Jepon atau sebelah selatan persis sekolah MTS Negeri 1 Blora. Jadi syukur alhamdulillah kita aturkan kepada Allah Subhanahu wa taala kang sampun paring sangat ingkang bertahan karomatan lan kaluhuran terus beliau. Shalawat salam mugi tansah katur dumateng Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu hadirin ingkang kawula hormati,
saderenge kajian dipun wiwiti sepindah kula ngaturaken matur nuwun ingkang sak kata-kataipun dumateng paguyuban ingkang sampun derek reksa ngedengaken terlaksananya sedekah bumi arupi napa kemawon ingkang kaping kalih kula aturaken matur nuwun sanget dumateng sedanten warga Dukuh Gandu ingkang sampun nyengkuyung nglampahi rutinan tahunan nggih menika sedekah bumi. Mugi panjenengan sedaya warga Dukuh Gandu kanthi wonten sedekah bumi iki tansah pinaringan kawilujengan karahayan lan kabahagiaan. Ngoten nggih? Ingkang kaping 3 lan atas nama panitia penyelenggaraan sedekah bumi bilih wonten kekirangan arupi napa kemawon kula nyuwun pangapunten ingkang sakatahipun nggih. Mugi kajatipun panjenengan sedaya andadosaken gemah ripah gampang sandang lan pangan lan arupi napa kemawon. Ngoten nggih. Mekaten ingkang saged kawula aturaken. Oh nggih, terakhir niki wau Pak Lurah izin boten saged nderek rawuh wonten mriki amargi wonten keperluan kang sabun ingkang boten saged dipun wakilaken. Ngoten nggih. Mekaten ingkang saged kawula aturaken bilih wonten perintah krenipun ageng kawula matur. Kula nyuwun pangapunten ingkang sakatahipun billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Nah, ini kajian yang akan dimulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang menghormati Bapak Ibu tamu undangan. Moga sabaripun kula panjenengan dan sareng-sareng ngasaken nasibipun masalah Monggo insyaallah kula panjenengan sedaya sedaya kucing sanggo sami kesenangan menapa kucing sanggo kesenangan menapa kajatipun wonten ngapunten dhateng masyarakat Dukuh Gandu iki sanggo sama-sama semoga selamat sedekah bumi sanggo Allah tansah selama kucing sama-sama terhormat. Kami berdoa sedang melakukan gerakan berdoa berdoa saya sendiri kita melakukan pemerintahan berkat dari ini semoga Allah ada pilihan arahan kasih akan kebilucingan 19 dari para pelaku coba pun tanggal sterilisasi pun keselamatan seluruh urusan pun rasa pilihan rahmat Allah disebutkan dan disebutkan coba dan kala pun ada senang-senang kalau usaha dan itu perkenan kamsal Jawa Tengah yang sama maujud dengan melawan kalau tetap berkorban dan siang mereka sama jelas Jawa Tengah dan ada yang sedang kami lakukan saja kami diperjuangkan seperti suami saya. Bismillahirrahmanirrahim. Alon-alon. Kami lamur, kene. Ini saya kepada Bapak Ibu. Alon-alon ikut enggak. Mugi-mugi kada hajatan gandu hajat dipurujo jadi tengah lagi barokah atau berkah barokah kanthi setunggal atas pindah kelampahan dari kita wontenaken sedekah bumi tai nyabrana tai tasagura
pangarepipun Bapak Kasur Nun sewu Pak Muhaimin nggih. Nggih kasuwun monggo sakjane malah jadi satu iki. Garing saking ibu. Boten langsung ya. Wah, langsung kathah Pak De. Ibu jauh tempatan satu. Walah Pak De. Ana sing nggawa sak, ana sing nggawa gangse, kabeh padha oleh. Kabeh padha seneng, alhamdulillah berkah barokah untuk warga Desa Gandung Ibu. Semoga berkah barokah, diparingi kesehatan, kelancaran, keselamatan. Amin amin ya robbal alamin. Oh. Wah, oleh wakeh. Walah oleh akeh, Bu. Alah. Alhamdulillah. Lah kabeh padha oleh ngene iki Lur. Ora trimo kresek gede, glangse gede ya ana. Oh. Sarong gede ya ana wis kabeh. Nggih. Kabul kajate. Berkah barokah Lur. Nggih, alhamdulillah. Ibu gemblong kok sak tampah ambone. Nggih, Bakung. Halo. Alhamdulillah, nggih. Bakung. Nggih, kabul kajate. Ini kajate sudah selesai belum? Nggih, kabul kajate, Bu. Nggih, Wade. Berkah barokah. Nah, ini kabeh padha oleh berkat, kabeh padha oleh jajan. Ya, seperti inilah gambarannya saat tradisi gas desa atau sedekah bumi di pedesaan Kabupaten Blora, Jawa Tengah. Halo, Dek. Tak wangi pe, Dek? Halo. Dadah. Alah siap Dan. Kalah rasa kalih iki ibu-ibu iki. Halo. Adik-adik juga ya. Lho kula wangi prikon, Bu? Alhamdulillah. Kene Bu tak gawakno, Bu. Undangan, Pak. Kabul kajate nggih. Berkah barokah nggih. Nggih, kabul kajate. Kabeh padha oleh berkat pokoke iki. Dadah. Ora ana sing ora oleh. Kabeh oleh. Nggih, kabul kajate. Ya nggih. Sareng nggih, Mbah. Iki mbae mlaku sakake omahe adoh. Omahe pundi? Blimbing. Ya nggih. Monggo, monggo. Nah, lampun berkajat nggih, Mbah. Monggo, Mbah Kung. Iki omahe Mbah Kung dukuhan Blimbing nggih, Mbah. Nggih, nggih. Tower iki, tower mantan. Oh, mriku. Kalau kada garapan Tenggandu mriki ya dadi. Oh, duwe garapan Tenggandu. Dados tetep nderek bancaan mriki nggih. Nggih. Oh.
Nah, ini kita akan pulang bolo. Ini Mbah Kong itu kasihan jalan kaki karena jaraknya jauh. Ya wes, kita ajak bareng, kita bonceng. Nanti kita antarkan ke rumah. Sekalian ini kita pulang. Monggo deh. Nggih. Monggo Pak De. Halo. Nah, jika ingin tahu bentang alam di Desa Nggandu itu ya seperti ini. Lokasinya itu di perbukitan, dataran tinggi. Ini Mbah Kong pulang dari Nggandu menuju ke Dukuh Blimbing. Ini Blimbing gas desane Mbejeng nggih, Mbah? Cuma karena Mbah Kong ini punya garapan sawah di Nggandu, nenggone bumi Nggandu, ya melok acara sedekah bumi nggih, Mbah. Diniati tasakuran. Jadi kalau jalan kaki itu ya lumayan jauh. Ini sekalian kita bonceng Mbah Kong. Nggih. Lah nggih. Kene batahe ya akeh. Nggih. Nah, Mbah Kong itu pertigaan masih ke arah kanan bolo. Jadi rumahnya itu jauh, ini masih belok ke arah kanan. Nah. Pak. Nah, ini kita antar sekalian. Kloter kesisan, Mbah. Oh, mboten napa-napa. Mriki nggih. Terus niki. Niki nggih. Oh. Ki. Nggih, Mbah. Monggo datang. Nggih, matur nuwun, Mbah. Oh. Salim mrien. Ini Mbah tahun lalu juga kayak juga tak bonceng ke rumah nggih, Mbah nggih. Aku rada eling. Nggih, Mbah, ngoten riyen nggih, Mbah. Kula tak pamit. Nggih, sehat-sehat ya, Mbah. Nah, ya ini tahun yang lalu itu Mbah juga kita bonceng bolo. Nggih, tak terke mriki nggih, Mbah nggih. Sing tahun kemarin nggih. Oh, ketemu neh jodone, Mbah.